Iya, gak popo Mas, tak terima. Pancene awak dhewe niki lagi dicoba karo Gusti Allah. Piro-piro ya tetep alhamdulillah tak terima. Sing penting janjiku sehidup semati. Pagi makan, sore takkan pudar cintaku. Walau hidup susah di gubuk pre. Volume malih lagi. Sampun saged dimulai sedaya. Sampun. Teng mriki ngapak napa mboten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing sebelah mereka ketinggal kula napa mboten? Niki pancen dikosongi ngeten ta. Geser teng pundi? Nggih, monggo diisi riyen mboten napa-napa. Niki kok wonten tabuhan. Niki wau estri-estrine tampil ngoten ta? Wah, grup ibu-ibu. Sing kerudung pink niki. Napa? Panitia napa tiang mriki napa pripun? Oh, nggih tiang mriki. Masya Allah. Berarti ibu-ibuke tomo tampil nggih. Kula nderek salam sepindah malih. Sing jawab salame kula dongakne rezekine tambah lancar. Sing lenggah anteng tumut jawab salam kula dongakne duwite tambah akeh turah-turah. Sing ngadeg wae umek kae ora lungguh-lungguh tak dongakne bokonge udunen. Ben lenggah sedaya. Kula nderek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula jangkepne salame dados 3. Kula nderek tanglet rumiyin. Tiang mriki biasane nek pengajian diluk nopo suwe? Dijawab jujur. Ya sik talah. Biasane, mboten kula sakniki, biasane nak pengaosan kali penceramah lintu, penceramah lain, biasane pengajiane diluk nopo suwe? Suwe nggih.
Masyaallah. Ngoten niku biasanya pengajian sampai jam pinten? Subuh apa? Lan jenengan kira-kira teng mriki sampai subuh ngoten kuat? Nggih pun mboten napa-napa, nek pancen jenengan kuat berarti kan nek jenengan muni kuat berarti kan saking semangate. Leres nggih? Kula cek semangate rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal saya. Niki sebagian sing kudung ping iki apik iki jawabane. Sallu alaihi. Ya. Sing sebelah kono. Monggo sedaya jawab sallu alaihi ngaten nggih. Sik kula bagi riyen dadi beberapa bagian. Batese kameramen iki sret. Niki regu A. Niki regu B. Niki regu C. Ngaten nggih? Coba regu A dulu. Sallu alaihi. Lumayan tapi ono sing ngurung muni. Regu B. Sallu alaihi. Nyapa tepuk-tepuk tangan dhewe. Nggih pun, sae. Regu C. Sallu alaihi. Ya Allah. Ya ora apa-apa. Mangke sedaya jawab sallu alaihi ngaten nggih. Monggo. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana Allah al-islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana ad-dinu lana wal haqqu monggo wal adlu lana wal kullu ya Allah al-islam wa jami'ul kauni lana watana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khairu illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, pejabat pemerintah, segenap warga desa Legok Kalong. Legok Kalong. Legok Kalong. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Karanganyar. Pak Camat hadir nggih? Oh sing wau sing terakhir sambutan iku nggih? Sang pundi? Tepuk tangan riyen kagem Pak Camat. Sing tepuk tangan tak dungakno duwite tambah akeh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno sandale ilang.
Ingkang kawula hormati Bapak Camat Karanganyar Bapak Budi Rahmulyo. Ingkang kawula hormati Kapolsek Karanganyar Bapak AKP Edi Sarwono. Ingkang kawula hormati Danramil Karanganyar Kapten Infanteri Puji Wahyono. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Legok Kalong. Lah nggih le. Bapak Suyatno sing pundi? Oh niki. Ingkang kawula hormati Manajer PTP Nusantara 1 Regional 3 Bapak Agung Prasetyo. Ingkang kawula hormati Ketua MWC Anak Cabang Karanganyar Bapak Sutarno. Ingkang kawula hormati Ketua Muslimat Ranting Legok Kalong Ibu Nani Widya Ningrum. Ingkang kawula hormati Ketua Fatayat Ranting Legok Kalong Ibu Siti Rohmatun beserta ibu-ibu Fatayat Muslimat seranting Legok Kalong. Lah pokok guyu iku. Lah mau jarene le. Ingkang kawula hormati ugi segenap panitia warga Doko Temiyang. Lho. Legok Kalong napa Temiyang? Oh, dukoh itu kayak dusun gitu ya? Oh alah, berarti Dukoh Temiyang desa. Oh, tak baleni. Dukoh Temiyang desa Kalong Kabupaten. Oh, kecamatan ya, pelan-pelan. Sabar. Dukoh Temiyang desa Kecamatan Kabupaten Provinsi Negara akeh temen nggih matur nuwun ora cukup mejane nggih. Ingkang kawula hormati sedaya segenap pejabat pemerintah ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Tak lupa rekan-rekan bidang umum yang telah membantu dalam hal pikiran dan spiritual. Tak lupa kepada ketua panitiae sinten? Ketua panitiae Bapak Budi Santoso pundi tiange? Pundi tiange sing pundi? Njogo parkir. Mugi-mugi sedaya yang ikut berperan pada malam hari ini diberikan kelancaran rezeki, uripe tambah manfaat. Yang ikut hadir serta kula dungakne saged punya kesempatan ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insya Allah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Regu A sehat? Sehat. Regu B sehat? Sehat. Regu C? Lah nggih jenengan tingali regu C iku koyo di penjara delok. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Karena apa? Sekarang banyak sekali orang yang kena penyakit al-faqro. Napa niku al-faqro? Merasa kurang. Jadi tidak pernah cukup. Romongso kurang terus. Jadi ngapunten melihat sesuatu, dia melihat sebuah masalah, itu yang dilihat itu kurangnya. Melihat suatu kondisi, yang dilihat itu kurangnya. Itu orang-orang yang punya penyakit al-faqro. Maksudnya bagaimana? Tidak pernah merasa cukup, tidak pernah merasa puas, tidak pernah bersyukur. Padahal seperti yang jenengan tahu dan jenengan sering dengar, la in syakartum la azidannakum. Kalau jenengan bersyukur,
Gusti Allah akan tambah nikmatnya, malah ditambahi nikmate nek jenengan bersyukur. Tapi wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Ngapunten sangat, kok jenengan penggaweane ngresula sambat apa? Kalau basa Pekalongan sambat apa? Sami sambat. Nek jenengan diparingi nikmat penggaweane sambat, rumangsa kurang terus. Dadi melihat sesuatu niku didelok kurangnya terus. Kaya rumangsa kurang terus. Gusti Allah bukan malah mengirimkan nikmat, malah ngirimno azab. Gek ngapunten sanget, sami kados contohnya kados ngeten. Ana wong loro, siji jenenge Mbak Tun, siji Mbak Tin. Oh, ana jenenge Tun. Wonten sing jenenge Mbak Tun kalih Mbak Tin. Sing Mbak Tun kalih Mbak Tin, dua-duanya sama-sama dikasih donat. Podo-podo diwehi donat. Sing Mbak Tun ketika dia dikasih donat, dia bilang, "Alhamdulillah iso mangan donat, donate yo enak." Sing Mbak Tin ketika melihat donat, "Lah iya, donat iki lho tengahe kok bolong." Andaikan tengahnya gak bolong, pasti sing dipangan luweh akeh, porsine luweh akeh. Fokus ning gone bolongan niku mau. Maksudnya bagaimana? Gek ngapunten jenengan melihat sesuatu, nek sing didelok niku eleke, jenengan bakal fokus nang gone eleke. Tapi nek jenengan delok permasalahan, sing didelok hikmahe, pikiran niki bakal cepet maju. Nggih napa mboten? Contoh, jenengan diparingi masalah. Contoh, misal diparingi utang akeh, tiang mriki utange wonten sing kathah. Oh wonten, kula dongakne utange nang lunas kabeh. Wis pokoke sing hadir mriki tak dongakne sing apik-apik, mugi-mugi tambah akeh rezekine, tambah akeh duwite, tambah akeh ganjarane, tambah akeh utange. Misal ana wong diparingi ujian masalah ekonomi, kok dilalah kejerat masalah hutang. Niki nek wong ngersula tok, ora gerak, tidak mikir hikmahnya, dia akan fokus ke permasalahannya, utang. Dadi ora mikir solusine. Nek wong kok mikir hikmahe, mungkin aku dikongkon Gusti Allah kerja luweh napa? Basane basa Jawane kerja luweh sanes apa ya basane? Kerja luweh mempeng. Napa? Nek mempeng mriki napa? Sami. Aku mungkin dikongkon kerja luweh mempeng ben nang diparingi lunas utang. Ngoten, deloke nang gone solusi, deloke nang gone napa? Deloke nang gone apike. Sami kados wong wedok. Wong wedok niku ciri-ciri wong wedok pinter syukur niku pripun? Ciri-cirine wong wedok pinter syukur ketika dia diberikan uang belanja sedina 10 juta, dekne tetep alhamdulillah. Niku ciri-ciri wong wedok pinter syukur. Leres nggih Bu nggih? Nggih. Misale ana wong wedok sedina mek dikei dhuwit belanja 5 juta sedina, dekne tetep alhamdulillah. Sedina diparingi 100.000, alhamdulillah. Sedina diparingi 1000. Loh niku nek wong wedok pinter syukur, insyaallah ono wae jawabane. Alhamdulillah Mas, dina iki aku disangoni 1000. Alhamdulillah kena gawe tumbas masako dimut-mut. Niku nek wong wedok pinter syukur. Tapi nek wong wedok ora pinter syukur, diwehi pira-pira karo bojone, yo ngresula. Sambat wae. Bahkan ngapunten, kalau perempuan ora pinter syukur, sedina diparingi 10 juta iki lho rasane koyo kurang. Ada orang-orang kados ngoten. Gek ngapunten, misale diparingi duit 10 juta karo bojone plek 10 juta. Kok mek 10 juta? Lah Mbak Tun lho dikei bojone 15 juta. Jadi seringkali membandingkan nikmatnya dengan nikmat orang lain. Padahal enak niku sawang si nawang, nikmat dirasakno dhewe.
Pancene kadang-kadang menungso niki penggaweane sambat, penggaweane ngersula. Innal insana khuliqa halu'an. Menungso niki pancen penggaweane sambat. Diparingi udan sambat, panas gerah adem ra duwe duit utange akeh. Tiang mriki ana sing penggaweane sambat kaya ngono. Ya kata kula semerap kok wonge saiki gawe kodhong pink. Pokoknya nek orang gawe kodhong pink ya kodhong ijo. Nek ora kodhong ijo ya kodhong coklat. Nek ora kodhong coklat ya kodhong kuning. Pokoknya wonge gak gawe kodhong ireng. Nek wonge gawe kodhong ireng iku berarti wonge baik hati dan tidak sombong. Ojo lali ngucap alhamdulillah. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, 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 ibu. Sampun kenal kali kula napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Oh dereng. Nggih, sing sampun jenengan kenal teng pundi? Oh biasane ningali kula tenggene HP. Nggih. Sing dereng tepang, sing dereng kenal tepangaken. Jenengan paham basa tepangaken nggih? Berarti basane sami-sami kaya Surabaya nggih? Oh, padahal Surabaya niku Jawa Timur, nek Pekalongan niku Jawa Tengah. Tapi basane sami. Nggih, ya sami-sami padha, berarti basane meh-meh padha. Cuman bedane nek Pekalongan niku basane rada kasar, nek Surabaya rada alus. Sing dereng tepang kalih kula ora usah protes. Bagi sing dereng tepang kalih kula, tepangaken asmane kula Umi Laila. Kula saking Surabaya. Kula saking Surabaya. Ingkang dereng tepang, tepangaken asmane kula Umi Laila. Pun nek jenengan sampun nate ngaos kali kula pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, selalu kula istiqomahkan di awal, tidak diiringi oleh apa-apa. Jadi nek jenengan kepengen dungone mandi, nek jenengan kepengen keinginane gampang tercapai, kudu duwe istiqomah. Bu, kudu duwe istiqomah. Istiqomah niku maksudnya nopo? Nopo kudu sing abot-abot poso saben dina, poso Daud, napa poso Senin Kemis? Nggih, dimulai dari hal yang terkecil dulu. Sing paling enteng jenengan lakoni, sing penting duwe istiqomah. Sing penting continue. Continue itu terus menerus dilakoni saben dina. Contoh, jenengan aku tak istiqomahno saben buka lawang aku tak maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad, buka lawang. Meneso buka lawang Allahumma sholli ala Muhammad, itu namanya istiqomah. Masih nggur saiti kalau dilakukan secara terus menerus istiqomah niki ndadekno dungane kula jenengan niki mandi. Jenengan tingali poro-poro kiai sing dungane mandi niku karena mereka punya istiqomah, gadah riyadhah. Contoh misale ibu-ibu misale istiqomah sholat tahajud. Biasanya ibu-ibu nek dalu tangi napa mboten? Oh tangi nggih, masya Allah, alhamdulillah. Lapo? Pipis. Terus mantun pipis lapo? Turu maneh. Oh berarti nang kene ora ana tradisi cewek nggih. Ngayu-ayu kok kemproh. Napa nek basane cewek mriki napa? Cawi. Istinja nek jare arek pondok. Jadi di istiqomahne, oh nek tangi dalu, mboten saged kula tangi dalu, abot soalnya kula mantuke dalu, mantuk kerja dalu, injing bidal malih, ya berarti istiqomah sing gampang-gampang. Contoh, poso Senin Kemis. Kula poso Senin Kemis ora kuat, kula soalnya niki wetenge loro, gadah mah dan lain sebagainya. Bu, poso niku saged urunan. Semerap basa urunan.
Urunan niku patungan. Apa? Basa Pekalongan apa? Sami, urunan nggih, patungan. Jenengan saged urunan kalih bapake Senin Kemis. Bapake nyenen, jenengan ngemis. Sing penting kudu duwe istiqomah. Jujur mawon, kula mboten saged istiqomah sing angel-angel. Kula saben dinten pengaosan, kula usahane saben mulai wonten sholawat sing mboten diiringi kalih napa-napa, mboten dibackingi kalih napa-napa, tidak sampai 5 menit kula nyuwun tolong wekdal sholawat niki dibaca semuanya khusyuk, fokus, hikmat maos sholawat. Ngoten nggih Bu nggih? Khusus sholawat ini mangke kula tidak diiringi dulu, nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya mangke kula diiringi malih kalih grupe. Grupe asmane napa Mas? Zidna sholah. Oh sampun nate ngiringi kula. Oh dereng. Lagi niki. Ketemu aku lagi iki. Oh alah, pantesan koyo gak tau ndelok wong ayu. Nggih mboten, nggih monggo sedaya mau sholawat sareng-sareng. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa maneh kula tingali wajahe tiyang mriki wajahe wong sugih kabeh. Kok ana sing durung sugih berarti wajah-wajah calon orang kaya. Amin Allahumma. Maksudnya kaya bagaimana? Kaya hati, kaya iman. Nek acara dalu menika niki pengaosan sudah mau berakhir tahun 2024. Iya. Tahun 2024 sudah mau ke 2025. Berarti kula jenengan bendino kudu tambah happy, tambah happy, tambah happy, tambah happy. Seperti yang seringkali kita tahu,
ada orang setiap harinya berprogres menambah 0,1% kebaikan di dalam kesehariannya, berarti itu namanya hidup yang barokah. Sama halnya seperti jenengan jalan. Kalau ada orang jalannya tambah maju, hidupnya tambah maju, berarti hidupnya hidup barokah. Kalau tidak tambah maju, berarti hidupnya tidak barokah. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki uripe barokah kabeh. Kula yakin yang hadir di sini semuanya wong apik kabeh. Ana wong elek pasti lungguh ning gone kene pengen dadi wong sing luweh apik malih. Leres nggih Bu nggih? Ternyata wong sak donya niki apik kabeh asline. Wong sak donya niki asline soleh kabeh, apik kabeh. Niki sinten sing sanjang sahabatipun Kanjeng Nabi sing asmane Ali bin Abi Thalib. Jadi Ali bin Abi Thalib ini sahabatnya Kanjeng Nabi sing pinter luar biasa. Sampai dijuluki Babul Ilm. Pintunya ilmu saking pintere. Jadi Kanjeng Nabi itu punya sahabat terdekat. Ada 4 orang. Siapa saja? Abu Bakar, ayo bareng-bareng yuk. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabatipun Kanjeng Nabi sing asmane Ali bin Abi Thalib ini ternyata nate ngendikan. Ngendikane pripun? Laula khamsa khisalin lasoronna sukulluhum sholihin. Ternyata wong sak donya niki asline iso dadi wong apik kabeh asalkan dia tidak punya sifat-sifat ini. Sifat-sifat napa niku? Sing pertama, al-qanaah bil jahli. Apa itu? Jenengan biasanya kepireng kata qanaah. Itu artinya apa? Qanaah niku artine neriman. Nek basa Pekalongan napa? Nerimo. Kaya wau lho, dikei piro-piro tetep alhamdulillah. Qanaah itu kalau tidak gabung dengan kata jahil, artinya bagus. Apa? Neriman. Nerimo. Bersyukur. Kaya wau lho, sedina diparingi 10 juta, alhamdulillah. Niku qanaah. Ana wong wedok qanaah, niku apik. Misale jare sing lanang, "Dek, dina iki gak mangan dhisik ya, Dek ya. Aku durung oleh dhuwit." "Iya, gak popo." Niku jenenge qanaah. Engko menesuk sing lanang ngomong maneh, "Dek, dina iki gak mangan dhisik ya, Dek ya." "Iya, gak popo." Engko menesuk bojone ngomong maneh, "Dek, dina iki gak mangan dhisik ya, Dek ya." "Iya, gak popo Mas, tak terima. Pancene awak dhewe niki lagi dicoba karo Gusti Allah, piro-piro ya tetep alhamdulillah, tak terima. Sing penting janjiku sehidup semati, pagi makan, sore takkan pudar cintaku, walau hidup susah digubuk pret gubuk derita apa. Niku nek wong wedok pinter syukur diparingi piro-piro alhamdulillah, dengan syarat wong lanang tetap berusaha bekerja. Niku patut untuk dihargai, jenengan tidak boleh marah-marah. Karena yang penting wong lanang wis ikhtiar, soal hasil niku urusan Gusti. Kecuali ono kan wong lanang iku kadang-kadang isu turu, awan, sore, dalu. Nah kene ono wong lanang kaya ngono. Ono. Akeh. Oh, tiyangnya nggih dugi to mriki saniki. Kopiahe werna apa? Nek ireng ngarep sing kenek. Nek putih buri sing kenek. Sallu ala Nabi Muhammad. Qanaah itu kalau tidak gabung dengan kata jahil artinya bagus, neriman, nerimo. Tapi kalau gabung dengan kata jahil, al-qanaah bil jahli, nerimo marang kebodohan. Niki sing artine elek. Maksudnya bagaimana? Jenengan wis maksudnya misale
ana wong iku wis bodho, apa ya? Basa aluse bodho napa? Basa aluse bodho niku sapa ngomong goblok iku? Ndoleki basa alus kok tambah. Basa aluse bodho niku boten pinter. Ngeten-ngeten. Urung iso. Ora iso, ngoten mawon nggih. Wis ngerti ora iso, tapi ora gelem belajar. Wong kari muni jar ae males. Ayo. Wis ora iso, tapi ora gelem belajar. Niki sing bahaya. Lah tiyang niki nek duwe sifat nerima marang kebodohan ora gelem belajar, niki ora iso dadi wong soleh. Soale napa? Keapiane stuck ora nambah. Do you understand? Yes. Wis paham ora paham pokoke muni? Ojo terima nek jenengan ora iso. Maksudnya pripun? Ya aja terima, ora terima. Aku gak terima nek aku gak iso. Aku kudu iso. Gek wong iso niku mergo kulino. Orang bisa karena kalau tidak terbiasa, dia tidak akan bisa. Sama halnya seperti begini. Ana wong wedok kulinane ngomel. Isu awan dalu dadi ngomel wae. Temriki ana wong wedok ngomelan. Ya kathah wonge saiki gawe kodhong pink kok. Nggih ketara. Nggih, ya ora kodhong pink tok, kodhong ijo, kodhong kuning, kodhong abang. Aja muni kodhong ireng. Ana wong wedok ki kulinane ngomel. Ngomel wae. Dadi nek gak ngomel iku lambene gatel. Ketika dia disuruh untuk tidak ngomel, saged napa mboten? Mboten saged. Ya iso, tapi angel. Coba dijawab. Ya iso, tapi kudu dipeksa dhisik. Awale soro susah. Dekne dikongkon ngempet ora ngomel. Soale kadang-kadang wong wedok niki kan ono ae sing diomongno. Sing diomongno lho wonten mawon. Ono manten sing wedok ora patek ayu, sing lanang dadak gawanteng. Ngono iki kadang diomong, nggih napa mboten? Lah iya, sing lanang ganteng, sing wedok kaya ngono. Kadang kan wonten wong wedok iku kaya ngono. Sak ketoke meripat di komen, sak ketoke moto di komen. Delok manten sing wedok ayu, sing lanang di komen. Lah iya, ayune kaya ngono kok arep ambek garangan anyang-anyangen. Sing biasane kaya ngono ki wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Ngono kadang sak wontene tiyang di komen, ana wong liwat, "Wih, cek lemune." Ana wong liwat, "Wih, cek kurune." Sing biasane kaya ngono ku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Tiyange nggih ndugi ten mriki sakniki? Nggih, wonge gawe kodhong apa? Mau janjiane pink. Kok katek ana sing muni ireng. Tak baleni maneh jawabe kudu pink. Kadang kan ana wong iku ketok, sak ketoke meripat di komen. Ana wong wedok kaya ngono. Tiyange nggih ndugi ten mriki? Wonge gawe kodhong apa? Sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok. Akeh. Ya toh? Nggih akeh sing gawe kodhong ireng. Kodhong irenge nek nisor panggung apa ning dhuwur? Nek nisor apa ning dhuwur? Si ana sing gawe kodhong ireng nang kene liyane aku. Iya toh? Wonge lungguh apa ngadeg? Ora ana sing ngadeg nang kene. Kok malah aku sing kena piye? Sallu ala Nabi Muhammad. Pun lajeng. Nek wis ngerti ora iso, kudu belajar. Ana wong wedok ora kulino masak. Digengken masak, saged napa mboten? Mboten. Yo iso, tapi angel.
Makanya nek ibu-ibu biasanya ngomong tenggene anake, "Bu, aku ajari masak." Halah wis ora usah, wis ndang nyoba-nyoba dhewe, mengko lak iso-iso dhewe. Nggih napa mboten? Nggih, diwuruki cara-carane tok, tapi ya kudu belajar. Gek belajar niku ya butuh proses, kudu gemeter dhisik. Maksudnya pripun? Belajar pertama itu memang soro, susah, kudu gemeter. Contoh, ana wong medhit dikengken loman, saged napa mboten? Mboten saged, kudu dipeksa. Awal sedekah wong medhit, pertama kali sedekah, dia harus gemeter dulu. Gak pernah ngetokno dhuwit 100.000, kok ternyata ngetokno dhuwit 100.000. Gemeter napa mboten? Gemeter. Ana wong ora kulino nyekel mic. Dikongkon nyekel mic, saged napa mboten? Mboten, kudu dipeksa dhisik, kudu gemeter dhisik. Ayo, nggih napa mboten? Kudu ndredeg dhisik. Semua orang yang punya passion sekarang itu sudah melewati fase-fase gemeter. Dokter sing sakniki sampun saged ngobati wong sakmono kae. Apa awale gak gemeter? Gemeter. Aduh iki piye? Nek salah piye? Sing penting wis sangu ilmu, gemeter-gemeter kudu dilakoni. Do you understand? Maka harus belajar. Ojo nerimo nek ora iso, ojo nerimo nek bodoh, ojo nerimo nek jenengan dorong paham, kudu dipaksa paham, kudu dipaksa belajar. Niku sing pertama, al-qanaah bil jahli. Yang kedua, hirsun alat dunia. Apa itu? Tamak. Tamak itu serakah. Nek basa Pekalongan serakah napa? Hah? Apa iku? Oh, maruk. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Maruk. Kemaruk. Kemaruk niku serakah. Nek wong Surabaya muni serakah niku serokoh. Dadi ganti O. Nek wong Surabaya kan ngoten nggih Bu nggih? Nggih. Serokoh. Tamak dengan dunia, menghalalkan segala cara untuk mendapatkan dunia. Bahkan cara-cara yang haram sekalipun. Kepengen duit akeh. Sampai njukuk cara-cara sing haram. Nganakno duit. Semerap nganakno duit. Enggak tahu. Nganakno duit itu koyok misalnya jenengan nyili duit, sampean tak sili duit 1 juta, tapi kok balekno 1.500.000. Nah, nek teng mriki napa? Hah? Napa? Loh, ojo pekerjaane. Sifat apa ya? Nganakno duit, menggandakan uang. Apa? Basa Jawa neng kene. Apa ya? Ora ana basane neng kene. Berarti ora ana wong nganakno duit nang kene nggih? Kata biasane sing nganakno duit iku wong sugih apa wong ra duwe? Dijawab, biasane sing menggandakan uang iku wong sugih apa wong ra duwe? Justru malah wong sugih. Padahal duitnya wis akeh. Tapi senengane nganakno duit. Koyok-koyoke nulungi, tapi mentungi. Koyok-koyoke nulungi tapi mbateni. Sampe tak sili duit, Mbak, 2 juta. Tapi kok balike 3 juta ya. Kadang kan wonten tiyang ngoten niku. Lah itu namanya menghalalkan segala cara untuk mendapatkan uang sampai cara-cara haram sekalipun. Padahal ngapunten, donya, uang, harta, kalau dikejar dengan tidak menggunakan iman, dia akan semakin lari. Koyok-koyoknya tambah akeh, tapi tambah entek, tambah melayu. Ngapunten, wonten salah setunggal cerita. Niki tasik kuat nggih? Sampun napa lanjut? Tasik kuat sedaya? Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Wonten sahabatipun Kanjeng Nabi sing terkenal kaya raya. Namanya Abdurrahman bin Auf. Siapa Bu? Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niki kaya raya luar biasa, hartanya melimpah. Nek basa Surabaya sawogeh. Nek Pekalongan napa? Nek sogeh banget. Sogeh biasa. Sogeh banget nek Surabaya niku tambahi we sawogeh. Nek ayu banget iku awayu. Nek Pekalongan mboten ngoten nggih? Oh mboten piye nek Pekalongan?
Oh, ayu tok. Oh, ayu nemen. Soge banget. Soge nemen. Yo. Pok, ayune pok. Oh, tak mriki pok. Ayo coba. Nek soge banget niku sogehe. Ayu banget niku ayue. Ya mengko tak gawa ning Surabaya. Basa Pekalongan nek banget iku pok. Lah iya, wong iku lho kok sogehe pok, gantenge pok, ayune eleke. Lah Abdurrahman bin Auf niki piyambake soge banget. Sogeh sangat. Tapi piyambake loman, dermawan. Sampai suatu ketika ada hari di mana Abdurrahman bin Auf niki sumpek pikirane. Lapo kok iso sumpek? Lah nopo kok saged sumpek? Ternyata dia habis ngaji dengan Rasulullah. Ketika pas wekdal ngaji, Rasulullah jelasne sapa sing duwite paling akeh, hisabe paling suwe. Mriki suwe napa suwi? Suwi. Sapa sing duwite paling akeh, hisabe paling suwi. Kayak ngapunten Abdurrahman bin Auf merasa dirinya yang paling kaya di antara sahabat-sahabat yang lainnya. Bingung deh. Duh, iki dunyaku iki sing paling akeh. Berarti aku hisapnya paling suwe. Akhirnya apa? Dia mensodakohkan uangnya. Wabeh disodakono, diparine, dibagi-bagino, disodakone fakir miskin, anak yatim, diparingno. Ternyata semakin uangnya diberikan, semakin banyak hartanya. Ora tambah berkurang, tambah akeh. Mana kosomalun min sodakotin bal yazdat, tidak akan berkurang harta yang digunakan untuk bersodakoh, malah akan bertambah. Abdurrahman bin Auf sumpek. Akhirnya nopo? Dia berdoa kepada Allah. Ya Allah, melarat ya Allah. Ayo, mengkari muni rata. Ayo, melarat ya Allah. Paringi kula melarat ya Allah. Niku nek Abdurrahman bin Auf, nek jenengan kan ora. Nek jenengan kan ya Allah. Soge. Ayo, nggih napa mboten? Wong ning ngarepe Ka'bah ngoten niku lho ya Allah. Kadang-kadang awak dhewe sing dijaluk niku babakan masalah donya tok. Ya Allah, paringi utang kula nang lunas. Ya Allah, paringi duit kula tambah akeh. Mugi-mugi paringi rezekine lancar. Sing dijaluk niku donya tok. Lah pripun mosok gak njaluk masalah donya? Angsal njaluk masalah donya, tapi ojo lali donga babakan masalah akhirat. Ya Allah, paringi kula selamat donya lan sami kados jenengan sing biasane waos Robbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Lah iku artine apa? Artine nyuwun diparingi selamat donya lan Gek ngapunten sangat kula lajeng ceritane. Abdurrahman bin Auf niki wau akhirnya dia berdoa, ya Allah jenengan paringi kula melarat Pak ya Allah. Ya Allah jenengan paringi miskin Pak ya Allah. Kula iki sumpek donya kula kathah. Mangke hisape kula malah suwi. Akhirnya napa? Dia merasa Allah mengabulkan doanya. Ternyata terjadi yang namanya gagal panen. Wong sak desa panene gagal kabeh. Kurma-kurma sing ditanem niku bosok kabeh. Bosok kasar nggih. Kasar nek mriki aluse bosok napa? Sing halus. Busuk. Ternyata terjadi gagal panen, kurma sing ditanem karo wong sak desa niki busuk kabeh. Busuk. Enak busuk napa bosok? Wis enak bosok. Ternyata wong sak desa niki kurmane bosok kabeh. Sampai suatu ketika Abdurrahman bin Auf niki ngomong ngeten, wah kesempatan iki gawe aku iki. Akhirnya piyambake niki ngumumno, bapak-bapak, ibu-ibu, bagi siapa saja yang mau menjual kurma bosoknya, monggo dijual ke saya.
saya akan beli dengan harga mahal. Akhirnya nopo? Wong sak desa berbondong-bondong marani Abdurrahman bin Auf gawe ngedol kurma bosok. Kurma bosok ini podo didol nanggone Abdurrahman bin Auf. Sampai ono wong siji terakhir datang kepada Abdurrahman bin Auf. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pun ngantuk napa dereng? Li dijawab. Assalamualaikum. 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 Kom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Pak. Mlebet mriki monggo. Pinarak monggo lenggah diunjuk riyen monggo nggih. Nggih diunjuk riyen. Monggo. Niki kok kula angsal sedotan kaya wong kate dodolan ngene ya Allah. Amit nggih nyuwun sewu. Colok pisan. Monggo diunjuk riyen monggo. Sopo iku mau? Selalu pasti rombongane kodong pink. Monggo wonten apa? Ngeten Abdurrahman bin Auf, kula badhe ngedol kurma kula. Monggo. Tapi kurma kula niki bukan hanya sekedar bosok. Kurma kula niki mbekenyek. Kurma kula niki nyenyek. Napa nek mriki napa? Blenyek. Embenyek. Embe. Kurma kula niki mbenyek. Kurma kula niki wis ora bosok malah bekenyek. Wis saking bosoke sampe benyek. Didol teng kene Abdurrahman bin Auf, napa jenengan purun numbas? Monggo mboten napa-napa kula tumbas. Akhire napa? Dituku kabeh sampe sing benyek-benyek niku wae. Ditumbas kabeh sampai duwite Abdurrahman bin Auf niki entek tapi omahe kebek kurma bosok. Tapi piyambake seneng, alhamdulillah. Duitku wis entek. Alhamdulillah piyambake seneng. Alhamdulillah duitku wis entek nang omahku saiki kebek kurma bosok. Alhamdulillah. Menenek pas wayahe dihisab, aku ditakoni duitmu gawe apa? Tak gawe tuku kurma bosok. Soale wong desa gagal panen. Akhirnya napa? Akhirnya Abdurrahman bin Auf seneng. 2 hari, 3 hari berlalu, tiba-tiba ono utusan teko Yaman datang ke Madinah. Pengumuman. Soale kula ngerti sebelah kono ana sing ngene. Pengumuman bagi bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di sini, monggo dengarkan pengumuman saya. Napa tasik kaget nggih Bu nggih? Ya Allah, alhamdulillah. Monggo minum riyen, monggo. Diunjuk riyen. Ngene iki ya mergo ngapunten nggih Bu. Nek sone ora enak, ora iso ngageti jenengan. Iso ngageti jenengan iku mergo sone enak. Ngono lho, maksudku. Ora usah tepuk tangan, sik, sabar. Karena begini, adanya acara begini itu perlu persiapan yang matang. Nggih napa mboten? Kok ono panitia nyediakno son api, panggonge ya api, terope ya api, kok ketoto, kok penak. Jamaah pengajiannya kan malah penak. Nggih napa mboten? Nggih tepuk tangan riyen kagem panitia. Sing ora tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Napa malih kadang-kadang Bu, nek pas acara-acara kados ngeten itu tidak semua daerah didukung oleh perangkat. Kulo sering kali disambati kali beberapa daerah. Kulo niki asline pengen ono pengajian, tapi cuman ora didukung karo perangkat. Dadi arek-arek iku berjuang dhewe.
Ngono iku pas wekdal acara, perangkate ora teko, untunge jamaah yo semangat. Lah jenengan iki lho, padha ndugi kabeh lungguh nang kene yo masih ambek kecapan-kecapan kaya ngono iku. Tapi lenggah kabeh nang kene mriki, tumut pengaosan, tepuk tangan riyen. Tapi kok ora ana sing guyu belas ki modele piye? Iso metenteng kabeh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun lajeng napa malih ngapunten nggih sambutane Pak Camat mau ya Allah tak ringekno teko kono kawit kula dereng dugi mriki kula ningali tenggene HP Pak Camat iki. Ya Allah ana ae pantune. Loh, sora lho Bu. Damel pantun iku mikir lho. Nggih napa mboten? Nggih, tepuk tangan kagem Pak Camat. Wes aja kakeh. Pun lajeng. Nyampe pundi wau ceritane? Oh, pengumuman bagi bapak-bapak, ibu-ibu tolong dengarkan pengumuman saya. Di Yaman ada virus yang berbahaya. Virus siapa ngomong corona itu? Virus berbahaya ini menular dan mematikan. Niki sudah menular ke beberapa orang yang bisa membahayakan orang Yaman. Saya datang ke sini karena mau menyampaikan ternyata obat dari virus itu adalah kurma bosok. Akhirnya nopo? Barang siapa yang punya kurma bosok, maka saya akan beli dengan harga setinggi-tingginya. Akhirnya nopo? Kabeh wong podo ngomong, sapa sing duwe kurma bosok? Iko Abdurrahman bin Auf. Iku Abdurrahman bin Auf sing duwe kurma bosok. Akhirnya Abdurrahman bin Auf ora sida melarat, malah soge. Ora sida miskin, malah duwite tambah akeh. Donya niki ditinggal kali Abdurrahman bin Auf. Harta ditinggal, berusaha dia lepas dari tubuhnya, tapi hartane sing kepengin kemantil. Semara basa kemantil. Kelayu. Apa? Kalau di sini apa? Apa iku? Kemantil. Astagfirullah. Napa sih? Wes pokoknya kelayu. Jadi kelayu jenenge harta niki kepengin aja ngono jenengan. Harta niki kepengin kalih Abdurrahman bin Auf terus. Saking ora kepengine pisah kalih Abdurrahman bin Auf, makane harta nek dikejar ndam. Oh, lapo? Oh, tiang mriki ora tau ndelok drone nggih. Ya Allah, nggih. Ya Allah. Iki ngono jenenge drone, Bu. Ya Allah, nggih. Allah. Amane sebelah kono Ya ora apa-apa. Hartanya yang kemantel kalau Abdurrahman bin Auf. Hartanya sing pengen melok kalau Abdurrahman bin Auf. Nek ngejare gawe iman. Fokus nanggone akhirat, dunyane katut-katut dhewe. Tapi perlu digaris bawahi, tidak mung tawakal niku duduk mung pasrah tok. Kudu tetep berusaha. Ya Allah, kula pengen sugih ya Allah. Kula pengen sugih tapi ora kerja. Saged napa mboten? Mboten, ora iso, tetep kudu ana usahae, kudu ana gerake, terus kalih ndonga urusan hasil niku urusane Gusti. Ayo umpul-umpul kesaenan, umpul-umpul keapian gawe sangu mati. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalau jenengan tahu syair yang sering kula bawa akhir-akhir ini, turipote ditandot. Semerap nggih, lagune ku nggih. Semerap. Niki sholawatan nggih. Tapi lagune dhisik. Daripada jenengan meneng tok, mending jenengan ngiringi kula. Mangke kula sing nyanyi turipote, jenengan sing bagian jeng-jeng. Saged napa mboten? Ayo, turipote. Ya ora masuk, Bu. Masuk ngene. Turipo jeng-jeng, mlebete tenggene marine po. Turipo jeng. Ah, ngoten nggih. Cobi. Turipote. Api. Sik tak bagi regu A. Kodong ping, ayo melok. Ayo kodong ping. Turi
putih. Api, tepuk tangan. Regube. Iki regube iki tak delok ket mau meripat. Regube, turi putih. Ah! Kok kaya wong ngamuk ngono. Ayo, turi putih. Ya lumayan. Ngene lho, ngene. Jenengan delok regu nggih. Turi putih. Mau ora kaya ngono. Maksudnya ku tetep ono iramane tapi semangat turi po jeng ngono lho. Jeng. Mboten ngoten. Ayo, turi putih. Nah, regu B, turi putih. Saiki meneng kabeh regu C. C. Turi putih. Ya. Copi. Mungkin regu C gurung siap sik, sabar. Ayo regu C. Mesake temen regu C ku ya Allah. Delok ta wajahe melas-melas koyo ngono. Ya Allah. Ya Allah, sing ibu-ibuke ya kaya di penjara. Sing bapak-bapake ya kopiahe kaya lodok kabeh. Ayo copi regu C. Turi putih. Yes, rapopo. Kayak tepuk tangan regu C. Turi putih. Sakniki ditambahi prek. Nah, sakit mboten? Ayo coba. Turi putih. Loh, duduk lambene sing prek. Tangane. Ya Allah. Kok dadak regu be prek. Ayo jenengan mengke tangane. Kan begini Bu, ngaji kaya ngene iki, ngaji model kaya apa, iku tetep soro, susah. Setan gak seneng. Ana wong ngomongno keapian, setan niku mesti ora seneng. Nggih napa mboten? Nggih, mangkane kudu dingenekno ben jenengan ora ngantuk. Ayo coba. Turi putih. Lho jeng-jeng endi? Iki ne jeng-jeng tangane ngene. Ayo copi, turi putih. Delok regu C, delok. Ayo jenengan kali delok mriko lak kene kabeh. Ayo coba, turi putih. Ora. Turi putih ditandha ning kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa? Turi putih. Ya turi putih ditandha ning kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung, mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Mbok ira kembange apa? Sholawatan, sholatullah, salamullah. Hop. Sik. Jeng-jeng dan prek hanya khusus untuk turi putih saja. Pas sholat tuwa ojo katik muni jeng-jeng. Pas sholat tuwa jenengan sholawatan mau sholat tuwa ngoten nggih. Mau tak delok sholat tuwa jeng-jeng. Ojo katik. Pas sholat tuwa sholawatan nggih. Yo, sholatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Sholatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah.
Saged? Ayo. Wetan kali. Regu A. Wetan kali. Enak. Regu B. Wetan kali. Regu C ora usah. Wis siap-siap. Ayo regu C. Wetan kali. Enak. Iku sebelah oma wetan kali. Sedaya wetan kali. Wetan kali. Wetan kali. Li. Wetan kali. Kulon kali. Wetan kali. Kulon kali. Tengah-tengah tanduran. Mari saiki ngaji sesok yo ngaji. Ayo manut para kiai. Wetan kali. Kulon kali. Wetan kali. Kulon kali. Tengah-tengah tanduran. Mari saiki ngaji sesok yo ngaji. Ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai. Monggo sareng salatullah salamullah ala Allah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah billah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Nah, tepuk tangan ora ikhlas. Piye iki wis apa lanjut? Ya tepuk tangan. Ora usah, ora usah. Mengke sajane. Nak bar kula ala yasin habibillah terus langsung tepuk tangan. Iku sajane wapi. Baleni apa? Mengke langsung tepuk tangan janji nggih. Janji sik. Janji langsung tepuk tangan. Kok jenengan tingali lak wapi. Ayo coba. Salatullah salamullah. Lah ayo. Ayo. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Sik. Lah pokok ate. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing pertama al-qanaah bil jahli, didoi ado-ado. Jenengan rumangsa ora iso belajar. Rumangsa urung ngerti cari tahu belajar. Belajar niku lingkupnya banyak, dari mana saja. Leres nggih Bu nggih? Ana wong ora iso masak, belajar. Selagi ilmu ketok kena dipelajari ya belajar. Oh jenengan misalnya ora iso iki aku tak belajar, ora iso maca dibak belajar. Apa saja niku iso nek belajar. Niku sing pertama al-qanaah bil jahli. Yang kedua hirsun alat dunya. Nopo? Tamak dengan dunia. Kudu didoi sifat iki ado-ado. Sing ketiga, pada moto ta? Moto ta gak? Ihi. Mboten kula niku njagani. Soale pas acara kaya ngene, mesti saben acara kaya ngene, mesti ku hasil fotoku mesti ngene. Mbok yo kan ana sing apik kan bagus ngono lho. Hirsun alat dunia niku yang kedua. Yang ketiga, nopo? Bakhil. Semenap bakhil
Medit. Nek mriki medit napa? Gumil. Gumil. Gopil. Hah? Nak medit pol niku napa? Gotel. Gotel. Ya Allah. Nak Surabaya basane medit nang kene gotel. Medit pelit. Tenggene mriki ana wong medit napa mboten? Wonten napa kathah? Kathah. Tiange nggih dugi to mriki. Wonge gawe kodhong apa? Ireng. Semesisan ae. Sallu ala Nabi Muhammad. Moga-moga kula jenengan dadi wong sing apik kabeh. Wong medit niku lho ora disenengi kalih Gusti Allah. Nggih napa mboten? Aja Gusti Allah menungso lho ora seneng karo wong medit. Ana wong loman, dermawan, kabeh wong seneng. Ana wong medit, sapa sing seneng? Nggih napa mboten? Sapa sing kate demen wong medit iku lho sapa? Ayo ana to wong medit nang kene? Mugi-mugi nang tobat. Ero aku wonge saiki kodhong ping. Kula nderek tanglet. Biasane wong medit niku wong soge apa wong ora duwe? Dijawab. Biasane wong medit niku wong soge apa wong ora duwe? Rata-rata wong medit niku wong soge. Padahal duwite akeh tapi ngono iku oleh pamer gelang kaya yok-yok. Ayo, wayahe salaman karo kancane. Mbah. Tapi medite luar biasa. Nggih napa mboten? Kodhong ping. Sora kate tak takoni daripada aku kenek maneh. Biasanya justru malah wong soge-soge niku sing medit. Malah justru wong sing biasa-biasa. Sing uripe sederhana. Utawa sing gayane ora pati apa ngono. Biasane iku sing loman. Nggih napa mboten? Nggih, ya kaya kodhong ireng ngono iku lho. Ngoten niku. Ya Allah, niku lho, iku kaose gambare kula ta niku. Nggih rene mriki cabe-cabe jenengan. Niki mas-mas napa bapak-bapak? Oh mas. Nggih. Insyaallah, iya. Nggih, ana gambarku ning mriki tak sangoni. Insyaallah. Madhep rono, Mas. Ki nyapa kok ana aku ning dodomu ngono. Cek. Niki Mas. Cek bisa. Ini digetkan. Ya itulah pokoknya. Ada. Berdiri Mas, berdiri. Siapa namanya? Hah? Sini mic-nya. Amit. Piro. Siapa namanya Mas? Ivan. Mas sinten? Ivan. Hah? Ivan. Ivan to. Nggih. Namine Ivan to. Nggih. Ora ono tuwane. Wonten. Hah? Ivan Setiawan. Oh, Ivan. Rumahnya di mana Mas? Gumeser. Gumisir itu dekat apa jauh? Jauh. Oh jauh? Masya Allah, naik apa jenengan? Melampah? Mosok? Nggih. Temenan? Temenan. Ya wes 300.000. Wes ngono ae. Simbambun. Ya. Mriki mikir. Nggih, sami-sami. Nggih, sami-sami. Sampe niku ancen ora sandalan nyeker ngono iku ta. Nak mriki basane ora sandalan napa? Nggih, kula ora pati kula kan mboten pati ketinggal nggih. Nak dari jauh iku tak delok maksude kok ana ning dodo niku kaya ana wajahe wong ayu iku sapa sih? Mboten maksude iku. Ora maksude iku. Maksude kok kaya
Nggih ngoten lah. Nggih mboten napa-napa. Nyablon niku ya butuh tenaga. Leres nggih Bu nggih? Tuku kaos ya butuh duit. Nggih kaya jare Pak Camat niku mau lho nggih. Ndamel acara kaya ngene butuh duit. Selain butuh tenaga, butuh pikiran, butuh harta, tetep butuh duit iku lho. Mak-mak kodong ping iku lho. Lah ndudukno banere padahal duduk banere dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi wonten wektale biasane nak ngaos kaya ngene ana wayahe nyangon-nyangoni. Kula seneng apa maneh arek-arek cilik ngono longgo melu pengajian. Kula seneng nek nyangoni ngoten niku. Ya. Sampeyan nyuwun disangoni to ora le? Purun disangoni mboten? Purun mrene. Sik tapi sik syarate ora oleh plungker-plungker. Semra plungker-plungker. Plungker-plungker niku ditakoni ora jawab, kesuwen jawabe ora sida tak sangoni. Oke? Koyok Mase wau kan cepet. Sinten namine? Sapa wau? Mase asmane? Irfan. Sinten namine? Irfan. Irfan sinten? Setiawan. Kan cepet. Kadang kan ono arek iki dijak ngomongi tapi jawabe sawi ora dijawab-jawab. Nek katek plungker-plungker ora sida tak sangoni. Setuju? Rene, arek papat, jiloro telu papat, kesini. Ya, Rene. Boleh gayamu le. Kemelakun. Ini. Nah, hadap sana sayangku. Hadap sana. Sini ada yang di sini dua di sini, dua di sini. Sampeyan lah pokok nyenceng sarungnya. Nah, sik. Cek. Nah, ini kamu siapa namanya? Muhammad Iksanul Fasa. Siapa namanya? Muhammad Iksanul Fasa. Panggilannya siapa? Hah? Fasa. Kamu ngapa ya? Ngapa enggak? Bosonya kamu ngapa enggak? Enggak, boso Jawa biasa. Nah, ini contoh plungker-plungker. Mike ora dicedekne, jawab ayo dicedekne. Mike dicedekne, jawabnya sing jelas. Iki apa kok metuntung ngene le? Oh, sarung. Sini. Ngene wae, langsung wae. Setiap satu pertanyaan nilainya 100.000. Kalau kamu bisa menjawab nilainya 100.000. Kalau kamu tidak bisa menjawab berarti tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Oke? Yuk, pertanyaan buat kamu. Siapa? Nama? Ate ono sing dudukno berarti pertanyaannya batal. Lah pokok intip-intip ngene. Pertanyaannya batal. Siapa? Nama? Ibunya Rasulullah. Aminah. Hah? Aminah. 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 Oh iya, betul tak salah? Betul, wis ora apa-apa. Yes, sikile 100 le, wis. Wis ngono. Sini sayangku. Ini pegang. Namanya siapa? Muhammad Ubay Ibrahim. Ubay Ibrahim. Sini. Panggilannya siapa? Ubay. Bay, kamu kelas berapa, Bay? 6. Kelas 6. Masya Allah. Sudah sunat? Sudah. Alhamdulillah. Ubay. Ibu datang nggak ke sini? Nggak. Bapak? Nggak. Neng di kabeh? Ngomah. Neng omah. Lah sampean Rene ki pengen nyapa? Rene pengen nyapa? Delok. Pengen delok sopo? Pengen delok sopo? Umi Laila. Oh, emang sampean kenal karo Umi Laila? Sopo iku? Wong ayu. Karena kamu ngomong ayu, ora usah tak kei pertanyaan langsung tak sangoni. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Nih sampean. Siapa namanya? Nur Ali. Hah? Nur Ali. Nur Ali. Oh, panggilannya? Ali. Ali. Ibu datang enggak? Enggak.
Enggak. Bapak? Enggak. Enggak. Loh, kamu kesini sama siapa? Mondok. Oh mondok, mondok di mana sayangku? Di Gumingsir. Oh di Gumingsir, kesini naik apa? Motor. Apa? Motor. Oh motor. Ya wes, pertanyaan buat kamu. Wis gampang-gampang aja ya le. Baca surat pendek bisa? Bisa, yuk bacakan surat sing gampang-gampang we. Al-Kausar. Gampang, ndek iku. Bismillahirrahmanirrahim. Inna. Inna a'toina kal kausar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Tuh gampang toh, alhamdulillah. Ya toh, gampang ya, pinter, mudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, monggo kita lanjut nggih pengajiane. Dadi kabeh wong tenggene donya niki asline wong apik kabeh. Sedaya sing tenggene donya niki tiange sae kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Asline wong sak donya niki wong apik kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Cuman kudu ngedoi sifat-sifat sing kula sebataken wau. Nggih napa mboten? Nggih. Siapa namanya sayangku? Muhammad Gibran Alendra Al-Habsyi. Oh. Iki paling teges iki. Ya wis, sampe nek teges sampai akhir engko sangune tambah akeh. Oke? Siap? Siap? Siap. Siap. Kamu cita-citanya pengen jadi apa? Polisi. Wow, tepuk tangan, tepuk tangan. Berarti nak polisi kudu teges le. Kaya ngono, ngono. Kudu teges. Sampean pengen jadi polisi apa? Kok iso polisi tidur? Nyapa? Kenapa kok pengen jadi polisi? Kenapa? Kenapa kamu kok kepengen jadi polisi? Kenapa? Ayo cepetan, kok tak sangoni, ayo. Ngadep rono le, ngadep rono. Sampe niku nyekeli apa sih? Ayo, kamu pengen kenapa kok pengen jadi polisi? Kenapa? Biar nangkap orang maling. Oh, biar nangkap orang maling. Makanya kamu pengen jadi polisi. Ya wes, tak doakan kamu jadi polisi yang soleh. Amin. Ye, wes toh? Ya wes, mudun. Mudun. Mudun toh? Pun kan, wes kan? Wes apa urung? Urung. Urung. Wes apa urung? Urung. Urung. Ya wes, tak kei pertanyaan sing gampang-gampang. Sampean, khusus sampean, karena kamu terakhir, tak kasih sangu paling akeh asalkan bisa menjawab pertanyaan, oke? Siapa nama ayahnya Rasulullah? Abu Thalib. Gini, kamu bisa lagu ini enggak? Kanjeng Nabi bisa? Oh enggak bisa. Kalau gini, Abdullah nama bisa? Oh enggak bisa. Iya. Ya wes, alamatnya bisa alamatnya. Oh bisa, ya wes. Wes, solat nyanyi wae, nyanyi alamatnya yuk. Alamat. Pas langsung kaping telu. Kaping telu asing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe bacik. Alhamdulillah. Wes apa maneh? Bun. Mpun. Alhamdulillah wes tenan iki ora maneh tenan. Alih. Hah? Alih. Wes apa malih? Alih. Oh malih. Ya balik rene berarti ngadep rono. Sekarang pertanyaan kedua. Siapa nama ibu kerudung hitam ini?
takoni. Takoni, Bu, asmane sinten takon? Bu, asmane sinten? Ayo, sapa? Ayo kerungu ta gak? Ayo piye? Piye? Mudhun takoni, ayo mudhun. Bu, asmane sinten? Bu Sri Tuntum. Sopo jenenge? Bu Sri Tuntum. Oh. Ya wes 100.000 lagi buat kamu, tepuk tangan. Piye? Pun apa malih? Bun, Pun. Tenan, pun. Pun. Nggih, tenan iki sampun. bun, Pun. bun, Pun apa malih? Pun. Pun. bun, Pun tenan. Sampun. bun, Pun. bun. Pun saestu. Ya wis alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Betul. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya lare-lare sing kula tangleti niki wau dadi anak sing soleh, dadi anak sing bagus, bagus akhlake, bagus imane. Muga-muga sedaya lare-lare niki ya dadi arek sing apik. Nek arek sing apik niku nek disangoni ya salim. Asline lho nggih. Dadi bar disangoni matur suwun terus salim. Asline lho nggih. Asline kan kados ngoten, asline. Cuman yo mbo iki mau sing terakhir iki mau kok gak salim iki piye? Dadi nek apik ku ya salim. Iya rek pinter nggih, monggo. Siapa jenenge ibuke? Ibu Sri Tumtum. Kula dongakne sedaya putra-putrine jenengan sedaya solih-solihah kabeh. Termasuk sedaya keturunan kula jenengan sing lagi tenggene pondok pesantren, lare-lare sing lagi ngaji tenggene TPQ, kula dongakne solih-solihah kabeh, cita-citane tercapai. Sing hadir mriki ugi pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas utange, mantun masalahe. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah kagem sedaya ahli kubur kula jenengan. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Kagem almarhum almarhumah kula jenengan sedaya tiyang sepah kula jenengan ingkang sampun seda, mugi-mugi diterami amal ibadah kalih Gusti Allah, diampuni dosa-dosanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa indal hisab. Allahumma ishfi tashafi wa 'afiyatal mu'afi. La shifa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan-kesalahan kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, kirang sopan, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Ngapunten sanget pada hakikatnya kula tidak sengaja. Sedaya saya yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang hadir mriki sedaya kula suwun kula nyuwun tolong bek menawa wonten kotak infak diisi nggih. Biar wonten kemanfaatane kula jenengan sedaya hadir tenggene mriki. Monggo sing ngisi kathah kula dongakne rezekine tambah lancar. Sing ora ngisi wis pokoke tak dongakno urip ngono ae. Pokoke sing kepengin angsal kaapian, kula nyuwun tolong kotak infake diisi. Sedaya sing ketinggal wonten kotak infak, kula nyuwun tolong diisi sak kata-katae. Shallu ala Nabi Muhammad.